Dulu mumpung gawa Kyai Nenggala sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong kok ora Mandura ngewangi Kurawa saiki wis maju ning pabaratan gawa Kyai Nenggala sampean wedi ora wedi ning aku wedi yen ditukani kok Prabu Ndrawati aku engko sing ngomong tenang to iki ana MC-ne rasa kuwatir aku engko sing ngomong Prabu Kresna nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean bener sampean niku mbelani kalih kula wong ringkih kula wong cilik kula wong bodho kula ming kawula nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampean iya nggih ora usah wedi mungsuh Nenggala wedi Nenggala pusaka ampuh gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning jupuk tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi ngono engko ming ngono kok mundur wah dipiyi presane bae akeh isin Setyaki Senopati Ndrawati kok wedi karo Nenggala gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi men disekseni piye akeh ngono Bagong ke yo semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna menika boten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndrawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndrawati nanging Kresna nadyan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan ora ketek mung sedhela iki uga abdi Ndrawati mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing tumuli timbal napa wigatine Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi ya Kresna pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho apa wigatining para Panakawan sowan Praja Ndrawati Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Towang sinuwun kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nanggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klerak-kleru, nek omong kecethat-kecethet mangke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme mbok sik apik to Gong urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati lah gene iso guneman apik nggih niki nek apik guneman mung pisan pindho mengke nek kesuwen gagap cilaka nek nganti gagap wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur iya wis ora dadi ngopo kowe karo Garing padha wae sami mawon sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi pengen Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya Bagong ngono nggih sapa iki kok kaya wong kepenyak cengele Bagong kowe padha raja sak praptamu Bagong. Wah, Penemban Durna. Oh iya. Loh.
Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa, Bagong. Aku sowan nang Projeng Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk penemban. Oh iya ya tak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha rarjo sak praptamu, pangestunipun penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin. Dayanana. Raos sing batos kuku kula penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga rasa melu rek. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken sem semut cengelmu sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya ditambake gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu kados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, prayogakna Bagong. Nun inggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Ya, gareng prayogakna. Nun inggih sedika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Patih Udawa wilujeng Ndarawati. Bekti kula kunjung nggih Ndarawati. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenapa to? Kenapa dekelmu melacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng aturaken lebah Siti Sekul. Kleru kok mempeng. Apa orang biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki kok. Ya ora nesu. Aku kan kakang wis sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebas Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bila wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumenturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dolekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih.
Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Dara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Meng ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sini. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bila sampun tigang tandra menika Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara kok. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kuwi dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane apa sing balik koyo. Sabar. Hah? Wong urip nang alam donya iki kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara. Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jangan semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau lah. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dun niku pun ditropong nggih. Napa jenenge niku? Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Vertigo kok vertikal. Vertigo niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingan niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek kok wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik.
Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lah kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono kok enggak. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lengo klenthek. Petruk nika gelem ngomong. Lho, Petruk gelem ngomong. Nggih. Truk, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janjine kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Ben bulanang mbok wedok asikat. Aja nekat. Ayo ta, Reng. Mata. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men kok wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon bangun jembatan balekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle, esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis amene. Dar limbukan jam pira iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Reng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kera bodho. Kera ya men. Janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih
alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk karo Bala. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kali Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki batange gareng. Aku ngapa ta, Kang? Luwung Bagong mati teneng Ndarawati, kula lakoni legane atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mari ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niku wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumes Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi. Mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Ah, ngono rokok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngiming rokok dum-duman. Kapok ora wis saiki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune, nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan, sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Rantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Rantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi salah dadi wana Bagong weh berkencang Pak Papong kali codhe sapa sing gawe wong edan ngene Bathara-Rata barang dinggo kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna anu aduh sorry sinuwun Lesmana wong kentir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa heeh ora aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen Ratu Ngastina mendhi anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Rantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Rantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk.
nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nek kene padha-padha ngarepe Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong warek. Iki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu jaba. Wah, cunda manik jeblok pertengkur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lho Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntak, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita akan nesu kok malah ada kudanya nyeliprak bathumu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna, nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek ki musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora wedi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanang cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing nantang Baladewa sapa? Sapa sing nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni, para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik nangis, titik anggeran wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggeran wong nyumet udut nangis men dicumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajem lo teter kadedayan pasan bareng boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngene dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye? Ora dadi mreh to. Mengkono ya ora paham kok kowe. Tak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Ono, nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng.
piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Neng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan kok. Wis kono padha budalono ningke ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Nek Durna sing maju kowe rasah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh rek. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye? Rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut kula. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen iki ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong, sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Neng, apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong musuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani ki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mingar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kena yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton nuri wisraken dawuh. Sayuktine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kaiten jangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal ya. Budana kang padha seba nggih pistaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncak. Pusaka Ndarawati oncak. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok kowe isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun pangapunten. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaten menistaken dawuh. Nyuwun.
pandan muncar tangisan le iki mesti bakal dadi perang gede mergo kowe nantang Begawan Durna aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura wis ora usah kuwatir mbangane awak dhewe kelangan Petruk ha iya awak dhewe luwung baya budidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati ha wis bener ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak kok sike iso uga Kurawa kae ngarep upacara ora baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara sesuk-esuk ki Senin nah iya Pak Pethuke ya Reng hati-hati ya nganu wer ora kira kowe ngono aku duwer kok ya yes, ngati-ati ya Gong pangestumu tak jaluk kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya Marmo iya Bagong aku sing goleki karo kowe nek pun ketemu manut tak bondo tau tak krincung sikilmu didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati ngerti yo Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara semanten ugi kula Ndara nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati kula kelangan Petruk mula mbangane Petruk mati mongko Petruk menika rol-role Panakawan Petruk niku anake bapak nek Petruk mati bapak sedih nek bapak kula sedih wong sedih niku mesti kencokan penyakit nek bapak kula sedih kencokan penyakit bapak kula lara nek bapak wong lara niku kembange mati Petruk mati bapak sedih lara mati wah ya iso tumpes kelor mula mbangane Petruk mati luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa lho wani karo Kartomarma sing tak wedeni apa wani aja lingkuh ning ngisor ayo ngadeg padha karo Kartomarma nandhake pancen kowe sewani karo Kartomarma kula teng ngisor mawon sebab ya apa? Kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikor nek tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane na rebo dojong lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Bodho-bodho. Kok sampean peduli kali kula?
Sing sae niku sampeyan peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rek kae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampeyan. Bagong non. Tahe wangi, lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih, aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sila Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sila Ndrawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sila Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhane ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Ya Bagong. Musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nonton aku dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Ndrawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kowe ya diamuk Setyaki? Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cacilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong mergono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe paneswaning jajaran. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning
Nalendra Mandura. Prabu Badara. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatusa patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Wedine mrene. Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ingkang perang mriku sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong niku sapa sing perang? Ingkang perang mriku Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sapa kula. Bagong, non? Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan sampean mboten ngewangi. Bagong, non. Sing maju dudu Kurawa meneh. Dulu mumpung gawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, kok ora Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan gawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani kok Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Ora usah kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula-kira ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriya sampean. Iya, nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipipresani bae akeh. Isin Setyaki Senopati Darawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Darawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Darawati cara eneng apa Setyaki? Reng, ngapa? Montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai. Kae iki selah-selahane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ya karek wong seneng-seneng kaya Gong ora. Wis ayo, iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik, gelut piye menang sapa? Ala dene aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Darawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Darawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah, edan.
wis diniyati tenan yen to belane karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka ngarep ruji Kyai Gotowasi Kuning. Dasar Pranyata. Koko Prabu pancen wis niat belani Kurawa go mentolo karo Bagong, mentol karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekane pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa Wesi Kuning? Wis ben, ayo jajal ditu. Wesi Kuning karo Nenggala menang endi? Edan. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe ora arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban Gotowasi Kuning pecah. Ah, mati tenan aku. Tak tegeli. Setyaki. Negara Indrawati iki mau kowe nek wis matur karo aku Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngliga Kyai Gotowasi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki kanggo Gotowasi Kuning. Setyaki wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Lah caidan tenan kok. Bagong ngenteni? Nggih. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres ngakulono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo Brono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, santai-santai, kono dhisik. Nggrono. Nggih. Aku ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangkru mbiyen. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae. Iki kok ki tronjonge tekan kono. Ndak sak kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Nah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentolo. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedina. Nah,
Terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper? Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Wah lho jaluk ngapura. Wah wis santai Reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku kok. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Oh, atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Kok ora Bu? Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila samenika ngaten mawon, Kang Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung. Dubu Baladewa e. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Lah ngene komplit aku dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis lara-lara. Lah. Kowe bali yo, nggih. Omong karo Petruk, nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku, nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapane? Wis ora perkara kowe prilang dek kapan ora usah tak takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara iso tembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngapa iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku.
Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul tak ketemu Ali Petro tak omong apa anane Ali Petro. Iya sing ati-ati. Nggih sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing mbok garek iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petro tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis lampet brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Raja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Indrawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Lho nggih wis tak kendhel. Pun Kakang bakal nunggone nang Praja Indrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata Cakra ya Kyai Cakra Baswara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho nun wis tak kendhau monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang gak korupsi. Kaya isih tenger-tenger nang peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Lah kok nek meja kok ana soda gembira iki lemu kongkonan sapa ya, Tru? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ra ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora? Aja ngundak. Petruk saya lara. Sakit, Tru. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Tru. Kowe krungu ta, Tru? Diwat aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Hamus pra. Ki mau Sri Prabu Wali. Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi Tru. Nah kowe saiki nek lara ngene arep golek Indra Cakra piye? Apa kongkonan aku meneh? Atre sikilku thik iki wetengen. Bukan mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta urip. Saiki kowe omong ndak engko ndak Awak jenenge iki nek ra gelem ngomong ya lara ning terus ora bisu ngono iki, Tru. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan ngomonge ayal kok ndak watuk. Amanga apa? Apa sate brutu apa ya? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha, ya ngono, Pak. Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Piperbak wae. Kowe tau ora ono wae. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo.
Ayo ta Truk. Ora meneng wae ana ta Truk. Omong apa ta apa? Wah ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget kok piye apa telake wis ketukuran jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Guru. Tiba pada-pada. Sinuwun Durawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Mentangi. Ora sembrono iki. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Mitra ya antine ming ngapusi ming adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro kok diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Angger kok sedan. Tembake apa piye? Ora ketang pisan tembake ya, Terus. Karo nggo tombo sayah. Heeh, angger. Nah, ya. Tembake sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasen talingane Bapak Petruk loro. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teko iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur Bapak. Nana Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Werantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi panjenenganipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nang ndi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil rerubuh. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor boten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing raya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Werantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk.
ben, lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora budidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budidaya ora mung enak-enak kapenak. Ngenteni tekaning kanugrahan, dintenana kanugrahan iki nek ora digayuh ora bakal teko. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayitna semuriris. Bapak ning kok nyocok ning ati kaya iso nggugah karo rasaku nggonku budidaya. Lah bener ngendikane bapak, nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya golekane ning yo nendi modal ora kowe. Coba mongko senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Rantawati mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Ibu Kulon Rada, ya ulun ingkang mrapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita. Gan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya. Ruhanira. Peruhanira Petruk. Yen ta ulun mrapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Kuwi lho, tekan Parangkusuma kuwi lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana kuwi lho. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos lah. Kita ya jangan iki parisuli. Nggih. Wis mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok. Wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong.